Munjungan iku jenenge Pak Lurahe asmane sinten Bu Kesi? Pak Agus Lurahipun. Pak Agus pripun Bu Kesi? Cerdas, jujur uga kreatif, sineng kuyung Perangkat desanipun kados pundi Bu Kesi? ingkang budi luhur, masyarakat sejahtera, ayam tentrem, hayu rahayu basuki, munjungan desa Munjungan desa berkah. Allahumma amin. Dibacutne apa, Mak? Mawar kuning mumpung Mbak Elisa iki wis pinarak nggih pemanasan dhisik. Diduetke. Berdua karo Bu Kesi Rahayu karo iki sebagai bukti kepada para penonton bahwa antara Sukesi dan Elisa adalah guyub rukun. Ayo. Ora musuh, ora enek cemburu, ora enek iri, ora enek dengki. Inilah maru yang bagus ya seperti ini. Mbak Lisa Rumen, yo.
ana bintang tamu pelawake tanjake, Nduk. Sapa? Mas Gareng Tralala saka Wonogiri. Ya. Pur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo Kuntadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos Munjungan. Awit donga pangestu Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan pinaringan lancar samukawisipun, Pak. Mongko dalane ekstrim lho wis saka Kampak nganti tekan kene. Nggih, Pak, ekstrim. Kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat, Pak, niki wau. Lah mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sawan agung utawi bersih desa. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Nggih. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Pripun? Cahyo. Pripun? Bersih desa ingkang dipun nawontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki. Mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan Allahumma Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan Munjungan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang Allahumma. Tresnani karo dhuwurane munggah pangkat lan jabatane Allah. Amit-amit kebuk Pak, amit-amit Jabang Bayi amit-amit. Gila to karo kowe. Niku ya wong senengane. Niki asmane Primus. Primus siapa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Apa? Seyen gede aku melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina Oh. Apa sing hot apa gandeng weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Aja iki ringane. Lah iku aku ya urung dong kok. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing akon aku ya ora paham. Awang sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campur sari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara munggah. Wah, jan bocah Allah. Malah kaya timbangan. Grogi medun deh. Malah kaya timbangan ngene iki. Kene lek pancen rumani nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya ban truk nggo wedi, Nduk.
Mriko. Nah niki nggih putra daerah. Nah, iki. Nih, rene nduk, rene. Nah, ben rada tetek. Podang kuning. Ya medeni men bocah Tenang iki. ora lho. Iki lagu angel, iki Bukesi wae ra mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elak tenan. Elit. Ayo ben sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iki sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Masuk. Iya, kuwi. Kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niki kula mbiyen. Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Tepuk tangan. Wah, sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? Ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah. Kang ngolah budaya. Kelas 4 SD wis piye? Nggih kathah lho, Pak. Waduh, Lah iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa Nduk apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho Nduk, pegawe apa pengen dadi dokter, cita-citane kok apa Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Kutha gedhe. Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Kuning. Kang saking. Kleru sing ngenter, Nduk, kleru. Ukir. Tak ajari sing kendel. Pake sing gender, sing tenanan, dong ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah to. Niki eyang to. Diomongi bapak kok eyang. Ang Pramana ing wasis ngungkrung. Iki bocah iki ciri khas. Ngungkrung marang bendera. Wah. Ro. Tiasulistya pijer ngincangake alis. Tak benakne kembange. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sing dadak. Pak Agus. Alah Pak kok. Alah lah. Loh. Ngopo ke? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Alah, wis Kena ke sekolah sesuk. wis kaya Terus tresno sasidheman. Nek buka silek nyinden. Sang ngrungokne. Nggih, nggih. Suarane apik napa mboten? Nggih, Sae. nggih, Nggih. Tak kandhani ya. nggih. Kuwi Bugas iki bojone Aa, ngono ya. Iki Aa lah Gareng kuwi tadi. Nggih. Ju. Asih iki Duitku nek ora ndang tak kek-kek ora ndang miskin aku kok kene. gayane. Nengane yo. Tase gedhe kena akeh isine. Ngampil 100 riyen Pak. Loh. Gawa pecah. Ya ora tanggung jawabe dhewe-dhewe kok ya.
Lek pancen ora ana rasa dibaksa, Wah, kadung wirang, Pak, ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. 4.000. Pira? Maksudnya disangoni pira nek sekolah disangoni pira? Gangsal 1000. 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora sang aja-aja cah cilik. Dinggo petang dina, Nduk. Mosok dagelan laris kondang 20.000 ora. Mudeng duit ngene iki. Iki duitku nang ngendi to cah iki? Bange karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa mareng ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas lek ora tak ijolane. Ikhlas Pak. Ayo, karo bocah mesake. Ikhlas Angel Bapak. Bapak pocong ayo. Selanjutnya Mbak Elisa Orcaros Alaso. Ayo, tumpakne sepur ya cah yo men jumeneng meneh. Ayo. Mangga Madangkara oye. Nganti lali to Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten nek aku untung rong maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek saged duet kalih kula tambahi. Ora mung 100, 200. Oh. Pak Gareng Iya. 100 to mau. Nah nanti kalau podang masalah. kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, Mantul. Dinggo memberikan motivasi, dan Motivasi semangat. ben ditambahi. Ora no. masalah. Kowe nek Ora ra nggo salah. duit tak silai, Nduk. Tenane. Nyilih kok. duitmu mau ndi kira-kira. Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Luar biasa ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedanten sedoyo para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek belek wonten meriki Piye pendapatmu, Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. iki anu belen Umbelen. Iya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora ya umbelen. belen pangapunten Pade Tumplek blek. tumplek blek Ora tumplek blek. Tumplek blek. ya Genahno mau lho Reng karepku juga wilujeng. gitu. Wilujeng. wilujeng dalu Wilujeng ya ora. wes rasa wilujeng sugeng dalu Jane wilujenge wis bener ning anu kaku. Dadi ora wilujeng ning wiluceng. lah terus aku nggak ceng tuh Hah? aku tuh nggak ceng jeng Duh. wilujeng Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Olah, sing cenggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku ra jeng. Wilujeng. Iya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun sowan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih, Nggih. ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Nggih. Pak Samsul menika Nggih. sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye?
Pangajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan wilujeng keselametan karaharjan pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut nggih paringi iwak-iwak sing gede-gede selamet nek pas lagi ne laut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak kula Pak. Anak kula Pak. Sik iki ana layang tak wacan iki lho itu nyuwun dari lah. siapa? Iki saka CV Karya Usaha Putra. Pak Ari, Pak Dedi. Q, Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. calon garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa calon garwane garwanipun. Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa to niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora? Oh wis glinding, Dik. Bis beton. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan Nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem-pinjem sik kantil Sing ndi, niku sing ndi? lho. Ah niki. Nah. Oh, iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur Betul. nuwun Ya. Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duwite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, sik, sik, sik. rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng. Ana ngisore. Ora bonggo sik kamu. Bangga kok bonggo. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Lah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo buntel bagong. Ya ora ya. pas aku pindah. Gitu ya. Ya coba dikateke ya. Pindah. Urung iso Urung iso, lah kelas papat. halo. Cah cilik Aja urung iso. dipeksa lah. Aja dipeksa kok ndak suwek ya. Lah, lah, Sing Umi iki iki. wae. Mbak Umi ya. Mbak Umi. Pindah. Sik. Coba nek pindah. Pindah. Sing anu aku. Iya. Nek alon-alon nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindah. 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 Ya. Lho. Reng, api to? Malah kaya ambulan. Mingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Oh, erupsi kuwi kok ayo. Ape-ape. Geser. Mbak Winong. Winong. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki sarane. Sebelahe Bu Kesi. Mbak Tuti. Pindah. Ah.